Ya iso iki aku mbahku ninggalnya aku urung eneng. Mbah Suci kae perembahmu lho sih. Heh? Mbah Suci kae. Mbah Suci sapa to? Etane Kang Lan ae. Musuh ra enek. Kowe manusia ya 3 generasi sesuai grafiknya gampang dilupakan. Bae dhewe kuwi lho wis salok wis lali. Emang kan ya? Mbahku isih lho, Dik. Isih kae aku isih keling wis gedhi lho, Dik. Wis sak Mbahku kuwi anake Deni lho, aku mbahku ra enek iki, Den. Den, kan nopal lho, Den. Sang sore nopal no. Mbahku, Iya. Mbah Medion. mbahku ora eneng iki aku wis Dah. urung ora eneng. Wis kaya anakku ngono lho. Heeh. Pakku wis ora eneng kan anakku yo Lama ya. Aku ngomong ya. Manusia ku 3 generasi udah dilupakan. Makanya apa? Nek di dunia ndang tekno ae. Mode. Aja dibagai. Yen ibadah. Iya. Kuwi kan karepmu, Kang. Iya ora? Bener lur. Anu. Bener lur. Bener. Manusia ki nek 3 generasi dilupakan. Nek di dunia ndang tekno ae. Adine anak putu aja diwehi. Lah lali kok. Iya ora? Bener Pak Dodi? Bener Pak Dodi? Ya kadang tolong. Lah ya. Mangke bae biyen ki Bener ora? dunyane nek Nek ndak ning karaoke. Bener aku anu lur. Ayo. Kalau sing oke langsung komen di bawah ini ya. Teman-teman, untuk perkembangan channel ini tolong di-subscribe, like dan komen untuk perkembangan channelku ini ya. Salam.